Sak kresek. Elo Iki. Iki. Sak kresek. Wes keringet kok. Kae onere. Metu pirangane Iki sak jaring iki. Iki. Iki sak kresek 10 kilo dhewe. Aduh saya. Heeh. Iku kok gelis men. Iki. Entuk piye to, Rek? Lha iku malah duwe emang udah karo aku. Trek Kalau terakor melaku wae. Bagi njuku iki dipangan ning samsar lho. Luar kok tenggo. Mau ning kono nek jambu bedrok ra gelem. Alah lek ngono kae mau ki kelawut gambu putih-putih jenenge sama apa? Oh, oh. Kan mesti jerone nek telake. Nek telake nek anune. Lek jaringan iki aman, Pak. Panas lho rek ora enek angin yo. panas ning jero. Aku ning dhuwur karo mama. Udah dhuwur biasa ning gunung ya. Isih ditukok ning anu bumbu Caranya Bangkok. apa nih kono? Mlaku-mlaku. Mlaku. Oh, akeh arek cilik-cilik bareng. Beda ditepne. Enggak mlaku. Enggak, heeh. Olahraga. Lho Mas Boy entuk endi? Ning jog. Ana Wah, aku padha sak wae bajul. Oh, apa bola kutan. Ya Allah, ndek iki masaku emong kok ya tibake budal. Budal ndek iki. Wes ra usah melok-melok. Tilapne wae. Ora usah. Mbok rondo kangelan nek rono. Nggak rondo. Kok rondo? Nyodot. Nyodot awan-awan. Bajule yo nyodot awan-awan. Bojone Gio ora tau ora aku arep gak tau gak ngono. Mesti ngono. Syuting. Aku nyemprot lagi. Mantap. Wis bedhok kene gak balik kok. Balik. Koncoku ora balik. Balike jam 2. Oh, sesuk dino pisan. Sore kan ngarep. Tanggomu to ngene. Nikmat. Apa? Kenal apa ora? Apa jarane? Tonggomu. Sapa? Ya kulonmu. Ututmu kok ning omah to? Kok sejo Kenal omah. to aku. Kon Ya kan kae lho sing jaga prasmanan kae tak. ketua jaga. sukune kan nggonamu to RT-ne. Iya. Mama. Wonge lho kadang ngarit lho, Pak. Endi to? Ngarit wong. Mau lo pesan suara. Sing tukang ngarit sing sijine kan di penjara. Lha nyak apa? Ya kae sabu-sabu. Paling gue kae beku sing wokok lho wong gede-gede. iki. Oh, tunggale ku ya. Kan mau. Obor-oboran. Iya, ngono. Iya, Ndra. Ana ulgo kok kena syuting Jawane lho. Kan sadar aku mau. Indra.